Nggih, mekaten para rawuh. Panjenengan sampun mirsani nggih menika tari Srimpi Sekar Jadilan nggih pagelaran ingkang angka 2. Nggih para rawuh, panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun nggih. Sakniki usume bantengan Bapak Jai nggih melok-melok nekakno bantengan sing lagi viral nggih. Para rawuh, sesarengan Laura Audio Sound System saking Condro Pasirian nggih kagunganipun Mas Edi. Lan ugi nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor. Para rawuh panjenengan kula atur mirsani muncule bantengan reok setia kawan. Medale tari bantengan disukani gending nopo sing pas mama? Petetan mama dados yo. Yo yo yo. Yo. Cho. Iyo
iyo iyo iya iya iyo. Bantengan nggih wonten telu cacai nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Teman Narti, Ibu Narti teman sekeluarga nggih. Ale saiki waktune wis cukup, jajal dikai gending siji mawon nggih. Coba ayo kemantene ditumpakno ning sareng. Ayo kemantene ditumpakno niki wonten pamundutan gending mama duwike 20 juta ewu. Gendinge penak meduruan mama ngerap sape dados. Ngerap sape sareng beletet tangga lanjut sareng beletet tangga monsa bama yang bagus pengabesna iya nih tada pendinganna ya iya le ampun nyap-nyap angin kapal api iya le langan lae ampun ngalae iya le Angkureng Madura sapi ya
lele Asande berdingenan Sokung berdingenan Ya le lali lalo lalo ya le abun sangatnya ya ngerap sampai menika gending ingkang angka 1 tawi gending telahir teng wontene tari teng bandengan. Nale bandenge ditata maneng bali-bali nang panggonane ndang diganti tari rampak barong Samboyo Setia Kawan. Yo ya nasi numpak alon-alon, ya alon-alon dijaga. Oh, ada. Oh, awas. Oh, woi, za, ya. Kate numpak, ya mas hati-hati. Ayo dikeroyok. Sopo iku? Oh ya, aduh. Ya ndak apa-apa. Pokok disangoni. Awas. Ayo ngadeg. Aduh. Mun sedherek Pak. Banding Reok Setia Kawan tombak ring raja. Ayo alon-alon. Ayo ngadeg syutingan dhisik. Ya, ayo ngono deh. Alon-alon deh. Yo, awas muter-muter alon-alon. Metu dak apa-apa nak ayo. Aku adalah penyelenggara bapak kami setadung mempada jaga malah are terladung tolong ayo alon ojo bareng. Tari bantengan inggih menika pagelaran ingkang angka 3 para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun nggih niki senengane adik cilik-cilik nggih muncule para Samboyo para Hamboyo tari rampak barong Samboyo Setia Kawan nggih sugeng siang para rawuh sugeng amir sani yo Sabiarsa suaranipun liram byai yo awas
Nuwun dumateng para sutrisno, para bapak-bapak lan ibu-ibu. Panjenengan kula aturi mirsani pagelaran sang laju Ujule tari rampak barong Samboyo Setia Kawan. Sugeng siang para rawuh, sugeng ampir sadi. Sugeng rawuh para pamirsa, monggo mirsani seni lan budaya. Seni reok saking Ponorogo ingkang kondang yasa Nusantara. Sugeng rawuh para pamirsa, monggo mirsani seni tari rampak barong Setia Kawan. Bapak Jai Juragati kali pipi kang kula pangkoti. Hei so, hei so, hei haus rampak barong, rampak barong, ambiar tarik sih Semangka. yo ayo dole hoi ayo alale awas ya ayo nger alon yo nak Grebet pokok selamat ya le. Yo ya ayo awas sing cilik ya nak, sing cilik dijajal ya nak, ayo hei yo ayo nening sor dak apa-apa nak, ayo Sumangga dole iko ayo dole Brangko dijajal boyo alon dole Brangko. Oh yeah, ya. Oh, tunjukkan pesonamu le.
ngono ger alon-alon ya nak. Oh. Awas bacute ya nak. Awas bacute dijogo. Ayo dole. Oh. Ayo ning sorai nak. Ayo ning sorai nak. Jembar ning sor jembar ya nak. Oh. Nyambut gawe alon-alon ya nak. Jajal koyo alon-alon yo nak. Ayo kacang liu. Iki lo telondongi. Awas. Ada. Oh. Aduh deh. Oh. Tunjukkan pesonamu le. Ayo nak. Ayo ger yo. Awas baju teh mas. Ayo baju teh awas. On. Woi, ya. On. Jajal koyo alon-alon ya.
Kari siji ya nak. Op. Apang Rozi. Ayo le. Yo, heis, dicacal boy ayang naon, ger. Awas kacite, wood. Yeay. Oh, ayo ger. Ha. I, a, i, a, i, a, i, a, i, a, i, a, i. Oke. Ho ho a. Ayo le. Awas. Sumangga dole. Hai. Os. Alon-alon ger.
Yo. Tari rampak barong samboyo setiang kawan nggih akeh cacahe 5 maceme sampun sowan teng dalemipun Bapak teman Narti Ibu Narti teman sekeluarga saking dusun Kaliwungu Kerajaan nggih tari rampak barong samboyo setiang kawan akeh cacahe nyambut gawe bebarengan Laura Audio Sound System nggih saking Condro Pasirian kagunganipun Mas Edi lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis production video syuting Mas Eko ugi saking Dawan Lor Sukotono Lumajang Indonesia nggih ale rampake ditata maneng sing apik nak jajal kemanteni digoleki putranipun Bapak teman Narti dijejerno ya nak ning pinggire tari rampak barong samboyo setia kawan kalian disuting artis video syuting kalian disukani gending siji mawon mama dikai gending sing penak uga mama tetos
uga nggih. Nggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir nggih teng wontene tari rampak barong Sambaya Setia Kawan. Ele rampake ditata maning bali-bali nang panggonane, tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane nggih. Kula nggih, kula badhe tanglet nggih. Dumateng Bapak teman Narti nggih. Niki reoke ngarak napa boten? Boten ngarak. Oh, nggih. Dadi mantun tari rampak niki tasih wonten langan beksan nggih. Nggih sambutan sesarangan artis biduan nggih. Nggih niki soal pamundutan Bapak tuan rumah. Nggih le. Rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane. Yo! Yo yo yo.